Sugeng enjang wangsul malih kaliyan kula Iqbal Jubran Tabrani ing berita dinten punika. Proyek P5 ing SMA Negeri Setunggal Ngrabak. Ing proyek menika siswa-siswi SMA Negeri Setunggal Ngrabak oleh proyek ya iku ndamel mading infografis lan video jurnalistik. Wektu sing diwenehne kanggo ngrampungne proyek iki yaiku 2 minggu. Proyek iki minangka proses pembentukan karakter lan pembelajaran kanggo siswa SMA Negeri Setunggal Ngrabak. Kanggo ngrembug lan ngrumati penemune para siswa ing proyek iki banget. Kathah siswa ingkang antusias déning proyek P5 ing wekdal menika. Amargi kanggo kelas 10 menika proyek ingkang sepisan, amargi rumiyin ing SMP dereng wonten proyek menika utawi dereng mlebu kurikulum merdeka. Antusiasipun nalika ndamel mading akeh siswa sing ngirim ide kreatife. Malingane kanggo kelas 10 E8 akeh ide sing arep digawe. Nanging sakwise akeh diskusi, mading sing unik banget iki pungkasane dipilih. Kanthi konsep sing digawe lan kerja keras ing pemikiran, mading ngasilke asil sing cocok. Lan akhire kelas 10 E8 dadi juara seni mading proyek iki. Ora iku uga video saben dina sing diunggah ning YouTube saged nggawe kenangan sing apik.